ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra re ra. Ra re ra re ra. Yang hitam pacarku yang pertama, dia cantik dan kaya, sangat manja padaku. Yang putih pacarku yang kedua, dia cantik dan kaya, sangat manja padaku. Aku tak tahu mana mesti kupilih, dua-duanya cantik dan kaya. Daripada aku bingung pusing memikirkan, aku pacari saja dua-duanya. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re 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 ra. Mau Bali mangkan kepala desa. lah yo mosok Pak Lurah ngene iki. Mosok mosok Pak Lurah. Mosok Pak Lurah Kali Anyar ireng. Kamu ireng. Kamu sangat ireng. Mosok koyo ngene, gek lagumu mau yo piye? Lagu ki lek introne ra re ra re ra, kuwi kudune tibane ki tombo ati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketoke tenan iki. Waalaikumsalam. Anu, nyuwun sewu Pak Lurah. Ingkang jawab salam dereng kompak diambali sepindah malih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Masalah delon. Modele kaya cok bakal suarane kok ya penak. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Pripun kabare masyarakatku? Pripun kabare? Pun utang apa dereng? Lek urung ndang utang, bange duwe dadi entekne, duwe-duwe ning bank. Ngoten nggih? Pun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah mosok bar sambutan assalatu wassalam. Pon utang napa dereng? Dereng ndang utang. Wassalamualaikum. Kowe iki jane Pak Lurah apa mantri BRI kowe iki? Kok ngongkon utang tok terus wis iki lho. Kene sing tanda tangan, ora nek aku ra iso utang. Lho maksudnya iki ngene lho, kan yo dihadiri deloken masyarakat yang antusias luar biasa. Berarti setidaknya itu mengingatkan atau menghimbau agar tetap bisa menjaga kondusivitas. Karena apa? Biar izin keramaian khususnya jaranan itu bisa dipermudah oleh bapak-bapak dari pihak keamanan. Matur suwun, Lah. Bapak-bapak TNI, Tentara Dan Polri. Nasional Indonesia dan Polri, Polisi Republik Indonesia matur suwun Sudah hadir dan mengamankan acara yang sangat kondusif ini. Iya, diteruske sambutane. Sambutan kok ngongkon utang. Mek sambut. Ngeten mawon. Niki maine temu di niki. Kali Anyar. Kali anyar. Nggih. Saking Blitar utawa B. Niki wau lho, mlaku kok Blitar sampai kok kene mangane gosok ngene. Loh, itu Pak Lurah kene berarti? Kudu, Kok ke Blitar? kudu kok Blitar aku. Terus acarane kon niki nih. Asine kondongane. Oh, kondongane masyarakat Kali Anyar kene. Heeh. Lah sampean iki meng kok sik seragaman nganggo seragam dinas iki meng urung mulai. Ora, iki mau ora nggo klambi, akhirnya tuku ning kono. Ora nggo klambi iki mau akhire. Didongakne. Mbah mangga ngondongo ya mangga. Lho adewe iki ditimbali iki wujude apa wujud rasa syukur karo disuwun dongane kok amprih kabeh ki selamat. Mangga ndonga. Diparingi sehat. Amin. Oh, terus masyarakatnya kene iki kabeh panjang umur. Amin.
diparingi rezeki ingkang berkah lan barokah. Arepe ndonga sik tangkemmu aja mong ae. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, masalah. Ayo, Nyuwun ayo. sewu Bapak Ibu, niki saking Blitar, tapi niki dangu teng pundi? Ploso. Pondok Ploso niku niki 3 tahun. Lajeng teng Jombang, Nggih. Tebu Ireng Nggih. niki 1 tahun. Mboten mondok niku, Napa? sadian pentol teng ngarepe. Ireng Tapi kok. kan, tapi kan suaramu malah penak, iso ngaji oleh berkah barokah kau pondok. Wireng lho kowe cacilik muni, wireng. Coba mah tua apuk cangkeme ini. Stage, stage, Lah yo. Nyun sewu Gus. Pripun? Niki wau ingkang di waos niki wau ayat nopo Gus? Statue, nopo? statue. Surat nopo? Statue, statue. Statue. Nggih. Apa ini tuh surat statue? Yo reh nek to, Mit. Oh yo angel. Surat ki Al-Baqarah. Ora, aboten statue lah aku. Statue. Jadi itu kita itu harus memposisikan diri. Memposisikan diri. Memposisikan diri. Posisine awake dhewe Ning isor. neng isor. Heeh. Terus Yus kuwi ae. Cukup statue, statue. setelan cuek. Yes. Lek statue ki kudune lagu. Beh, ojo, ora iso aku. Loh, kudu iso. Sambutan wis, ndonga wis, saiki hiburan. Oh, colokno mbake. Sapa? Ada duwe bintang tamu sore ini. Apa? Bintang tamu. Oh, isih enek. Enek. Bintang tamu Nah. spesialis di Kalianyar. Katang Kediri. Obah kok katang. Dudu iki. Iki pleman, Mas. Iki ngono Pleman. ngasem. Heeh. Kok ngasem? Ngasem kono. Wong kuwi kok tekone. Ndi? Oke lho. Ya ampun, Kon-kon. ya ampun. Kon ayo tekon. Kuwi dhek bagian onar minggu. Ayo, Dan. Ayo. Piye iki? Sareng-sareng Jalmo Pronojoyo ada Mbak Anggi dan kawan-kawan. Kok Mbak Anggi iki celuk Rinvine tok ae. Oh, Rinve. Anggine sik salin. Sik saleh. Ayo, bareng-bareng kita saksikan si cantiknya Jawa Timur. Ada Rinvi Ananda. Jalmo Pronojoyo. El Japro Audio matur suwun. Ayo yo. Beri tepuk tangan yang meriah Glor. Selamat siang Mbak Rinvi. Mbak Rinvi. Duduk. Mbok. Ayo bocah yang arep. Lah, Rinvi sing ngarep. Iki Rinso iki sing ngene iki momok. Mbak. Ayo wes. Mbak, nyuwun sewu, Mbak. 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 Mbak wes. Oh, sik. Iki biasanya nek kontake nang mburi kene. Nah, ya ta. Iki iki enek sekakele. Iki cara wong saiki ngono motor listrik. Nah, jajal ukuran. Enek sekakele. Delok. Nah, ya ta. iya ta. Iya ta. Ha ta. Hah? Ora usah, wis ben ngene engko tekan magrib. Aja. Amoh engko. Pateni.
Nah, ya toh. Enek on OP tiba no. Ditekoki. Ditekoki mang renene tekone ya apa. Bener toh? Selamat siang. Loh, nanti Mbak. Kebablasan. Selamat siang Mbak Rinpi. Lebih sekakele lambir mau kakne kok yo ora iso ngomong lho Dek. Coba tanya, pasti kalau kalian tanya tidak akan menjawab. Selamat siang Mbak Rinpi. Jajal aku. Selamat siang, Nduk Ayu. Selamat siang Mas Tira. Ya ampun. So aku jajal iki sampean ayo. I want to, if you want to that one, itu what ada buat sama Kamu ireng. Ireng yang sangat ireng. Ireng. Kowe ngerti apa ora? No, I don't understand. Your Yeah. your face Yes, is black. yeah, I know. Your face is black is pantese niku ada tulisan welcome. Ya apa kok is pantese lho tekan bahasamu lho. Maksudnya ki pantese ki iki kan face black. Iya. Yeah, Ireng toh This jadinya. is a black dog. This is kok dog Black dog. black dog. Nah, no, ireng I don't mangka. want. I don't want black dog. I don't want. no, Ireng mangka. ireng mangka. Your Yeah. pantes itu jadi welcome alias keset. Yeah, yeah. Welcome. Ireng bolot ya. Ireng apa? Bolot. Ngene. Ro. Iki lo, Mit. Mok tekoki kok gelem nyauri to. Belum toh. Sayangku, Sik toh, enteni kono lho. Aduh. Yo. Wah, iki lagi arep disangoni. Sayangku. Asik. Aja ngono. Sik. Malah latihan stroke iki piye to iki? Piye? Wis nyanyine wae. Mbak, sampean ki lek dirayu. Lek dirayu, kuwi ki yo sing apik. Wong wedok Marai ngene lho Mas. Gila aku nyawang. Loh, Jajal nek sing iki. aja disawang teko praupane. Lah terus Oh, apa? ngene, Mit. Tapi Ngene. rungokno suarane. Sampe nyawang kono sing nyanyi aku piye wis. Heeh, wis Ngene. ngono. Ya. Nyawang iki. Setuju. Heeh. Loh, apa iki? Tanganmu iki lho. Ora usah, tak kowe tanganku wae. Ya. Gudi kene. Kuwi lho tangane kuwi lho penak. Lah apa yo iso mosok tangane ngene terus. Ora iso aku karo iki ya, aku ndak mau karo kuwi. Nyanyine. Sayangku. Sing bener to. Sayangku. Sing ayu dhewe cok dacok. Nyapa kok bisa-bisa kira oleh? Lah kene sing nyanyi kono sing mang. Ngene, wis genti. Sayangku. Oh, sing balik. Sampeyan pengen mangku to ya? Oh. Kene ndang. Madhepe rono, Ndang. madhepe rono. Tenanan. Mangku. Tenanan. Lek arep mangku ki posisine ngene, posisine ngene. Lah ngono lho. Nah, ngono. Iso senden. Sayangku. Ndi ki? Iki lho. Terus no. Sing ayu dhewe. Katingaren. Sapa we? Opo we? Apa kuwi? Lah sampean pantes. Jarane sing dipangku. Dipangku. Jarane sing mangku. Pak Yupas. Anu, kaboten lek iki. Sing enteng-enteng e. Sing enteng. Saman pengen di mangku iki. Iya. Sing apik. Sing apik. Iya, iya. Jajal. Oh golek sing enteng-enteng. Dadi ki posisine ngene. Oh. Gagah. Gagah. Mari kono nyanyi. Jajane dibuka Mas. Dadah. Jajane. Dodone dibuka. Eh. Iki kok braimen ketoke haus. Dibusungkan. Busungkan, busung. Lah. Ah. Sayangku. Tangane ngene tangane. Ya, Sing ya. ayu dhewe. Ayo ngene. Ah, sik hop. Kak. Sik hop. Nah, hop. Nah, bagus. Nyun sewu bola-bola kula dulur-dulur kula YouTuber niki di zoom in nggih. Nggih. Bapak Ibu, monggo ingkang ngersakaken anakan kingkong, monggo. Matan.
Sing apik gagah. Iki wis apik lho iki wisan. Ngene lho. Nah. Aja angkat tanganmu malah kok Iki kok lek ngene. Gandenge malih. Oh iya. Iya iya masuk. Masuk. Ya. Nah, yang Sayangku. Ayo Mbak Rin. Sing ayu dhewe. Katingaren tidak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur mengke kula kancani Sik. bongko iki kok Mas wis tanggapan ra sepiro malah ngeluk boyok tok. jare jawab pangku. Lho Lagumu ki kliru. Dadi bocahe malih manggone yo ndak pener. kurang romantis, aku enggak suka. Lah ngene lho sayangku. F Mas. Dengaren F. Apa biasane A minor. apa mudeng laras ngomong F. Biasane A minor. Sayang. Lho ra pas wong nadane F kudu nadaku kok. Apa nadane apa? D. Dengah. Sodok iso ora ta jane iki. Iso. Dok iso ora dok. Ya tok. Dok. Deloken. Deloken iki lho, deloken. Pecat ya, sodok pecat ya. Mulyane omahmu kono lho, putuk kono. Ganti duwe esuk. Duwer Delok. Oke. Sayangku. Nah. Ojo to sik to ojo. Aja mulai. Iki lho golek ganden antem lo sodok. Paling ki tukang keyboard kesel. Dadi ki Ora kesel iki kaki bote mendem ya. Sayang su. Ganti. Ganti. Sayang ese opo? Sayang. iki lho deloken. Sayang. Ese opo? Selawase yo mong kowe. Tresno ese opo? Sing Capek aku, kok capek. terus kok SEO Saya anu penyanyi ini tok no pisane. penyanyi. Ngene lho Mbak, ngene lho. Panas aku. Hah? Panas. Mbak Anggi, Mbak Dina, Iki, Mbak iki Mila. lho. Tak dudoi. Dilu eh. Ayo, Mbak. Enggak, Ayo, dilu. Mbak. Nah, selawase yo mong kowe. Ora. Ini lho bencong. Kowe sing paling Iki lho bencong. tak tresno. Tak jaga tekan matiku. Mati apa? Muga-muga kowe sing disiki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngaji ya kan kok Pak Adan ya kok Mas aku. Sik to kopiahmu benakno sik to kopiahmu. Ngene, adewe iki ado-ado ning kali anyar kene nimbali Mbak Rinvi. Nggih. Diaturi kene, dikongkon diutus ndongake. Mari ngono pang lelipur sareng-sareng awake dhewe sareng-sareng Jalma Pranajaya. Ngono lho. Ya, ini kita ada di Katang Kediri. Bangga Katang. Kali anyar. Kali anyar. Kali Anyar. Terus Nyubater iki. Oh. ayo kudu iso Ring jajal. aku. Iki berada di mana? Ayo. Katang Kediri. Kali anyar. Kali anyar ringin Ringin pitu pitu, Plemaan Plemaan, Kediri. Dalam rangka acara apa, Mas? Dalam rangka peresmian iki lho, loro Toko anyar. bersih dusun. Desa. Loh, kleru berarti uduk ning kene aku.
Loh nanti. Lah nanti Loh, Jasa pagi. siapa mau bersih desa? Wong wis Sampe jope masuk. apa? Jope Jope apa? masuk muni kleru tak kopro. Loh, kleru masuk. Jope sama nopo? Iki meng apa? Jereke nyunatne Pak RT. Iyalah. Sopo ta RT? Ora mau bersih desa ngono Sik, sik. kok. Sik, jope sama iki meng tanggal 22. Heeh. Dinane Senin. Heeh. Kajate apa? Nyunatne Pak RT. Waduh, iki Jos. Sugiono Kleru iki lho, udah Sugiono. ngene iki ya. Sugiono. Artine. Iso Sugiono. No. Sugiono. Udu. Apa? Kene iki artine Pak Joko. Jokondo-kondo. Loh, biyen Joko nalika urung rabi. Bener. Bener. Iya, Mbak. Bener. Nah, ini loh. Mbak Rinti didongake masyarakat Kalianyar kene iki piye? Once, kagem Pak RT riyen nggih. Oh, Ini Pak RT. khususnya Pak RT lho, Mas. Sing duwe kajat Pak RT dongakno. Nggih, selamat menikmati bentuk baru nggih Pak RT. Loh, lah kajate Pak RT meng sunatan kok. Oh iya bener, bentuknya Bener mesti kok. baru ya. Berarti Terus dua acara. Ada sunatane Pak RT kalian bersih dusun. dongamu apa Heeh. nggone Pak RT? Semoga selamat menikmati Bentuk baru. kuwi karo tambano sitok. Apa? Semoga ndang garing. Loh, Lah sunat kok. Sunat tok. lha Lek digaring rambut- nggih di PP ae to ning kono. Lah, engko lek wis garing, mari ngono dijajal. Dijajal tinggo pipis. Lho, wong sunat ki lek urung garing, kuwi tinggo pipis lorone ra eram lho. Mosok, Mas? Alah, alah. Jajal sunatane. Tapi sunatono. Mah aku irang. Iya. Mbak, Wes irang, Mbak. wes ya. Irang. Saiki Mbak Rinpi kon nyanyi. Nyanyi. Iya. Go kepang ramamu. Nyanyi yo kecangkem lo, nyanyi yo kepang mata. Nyanyi yo gak kepang itu. Goblok. Goblok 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 Go goblok. kepang ramamu. Ireng. Ora nyapa to. Oh semeladeni wi raine ireng. Iya. Lho sing apik-apik ya. Apa? Iki to, pesen Mbah Sombo. Jreng. Luar biasa. Ngene. Mas Amit, anoman obeng lak metu bawane to. Iya. Ya kan bawa sik no. Ayo bawa. Bawa Mas Ambon. Panggilan Saudara Bowo. Silakan monggo. Bawa ki untuk bawa. Bawa ki untuk bawa uang. Maksudnya ngene no. Bawa kuru. Nah. Cerita Tane wayang Jawi. Jawi. Wis dhuwur-dhuwur gak rijing ngono to kok ndak. Heeh. Menang. Heeh. Ada maju cah ayo, ada maju. Ya. Hop. Hop. Salah ngene. Iki lek ngene iki lek dikongkon maju mesti kebablasan no. Salah terus aku. Ojo rono-rono. Dia ngomong ojo rono. Nah, hop. Ojo rono-rono. Ya sik to. Mbak Ceritane wayang Jawi. Beri oplos yang meriah, Dulur. Ing prajangan Diraja Rahwana Raja arane Kakang Anoman. gawe geger nyolong sinta. Ayo kakang munyo, ayo kakang munyo. Noman cancot tumandang. Gila aku jalan. piye to? Ya aja anu ngene-ngene. Lah kan lho, Mas. anoman to. Wi kreminan lah kuwi. Lah kan anoman kudu melu. Oh iya wis. Iya. wis. Ya, ngalang kowe. Ngaleng kowe wis dadi awu. Hop. Jenengku ame to. Mosok karo iki diceluk pret ngono. Aku nang mrene. Ora sumpah. Cekek
glegek ora janan. Lah kok mak pes ngono apa emang? Udu aku mantotmu dhewe wae. Oh iya iki. Oh memang duduk Rin piye cuma larang. Ibuke iki mang sing ngono. Kapeng gede Celukne damkar. jroning praja. Luar biasa. Masuk. Ayo Mbah Sombo, ayo Mbah Sombo. Ya. Jalma Pranajaya. Jalmo.
Luar biasa. Beri tepuk tangan yang meriah buat Barin Viananda. Iki bintang tamu kali ini tidak biasa. Tidak biasa. Tidak biasa. Artinya tidak biasa Mas Joshua. Sembarang-barang iso. Sembarang-barang iso. Sembarang-barang iso iki. Joget, Joget iso. Nyanyi, Nyanyi. iso. Iki sing spektakuler dhek ngepang ya iso. Loh, ngepang. Ngepang. Iso to, Mbak? Ngepang Salto. jaran Jawa to iki. Hah? Jaran Jawa Jambian to iki. Salto iso iki kok. Ora iso, ora iso. Salto. Pecah iki. Iso. Pecah implane pecah. Heeh. Iki Eh, kok sapa jomene kok ringpi. Ibuke kira satu pinter. Sauto. Ibuke kira satu pinter. Bocah kok ora sopan. Sesuk Wong tuwek iki dolanan. Ngepang iso iki. Sing tenan. marai sotok. Oh, iso. Ngepang bisa. Bisa. Ngepang bisa. Bisa to. Tenan pernah. Henan. Tak jebone kepang lho ya. Oh, jaranane apa sih? Ayo. Jalma Pranajaya. Sik, balenono nah pisan kan? Piye? Jalma Pranajaya. Gawe I. Ayo yo. Gawe I. Jilmi Prinigi. Ayo yo. Heeh. Ambil jarananku. Tapi aku lek jarani lek dhewe wis biasa. Wong Mas. ngono. Ya ta? Ya kudune dibanturi. Mak aku Iki dibanturi umpama piye? kan dirimu gak kepang sendiri asli. Iya. Iki cah loro iki gak kepang gedhi no ora panggah dadi to. Panggah dadi to, Mas. Jikoke. Panggah iso gulung. Kurang sitok, Mas. Satu lagi sayangku ndang, ambilno. Kurang sitok. Dak kepang kurang sitok, Dak. Sak pecute. Ya. Kowe gak kepang cilik ae. Ojo iki to. Telusupen mingko lakangmu kok udah. Gak kepang. Lho. Iso Mas aku tenan. Iya, iso yo iso ning sampean pantese iki. Sampean lek gawe kepang iki gak pantes. Apa enek tukang numpak jaran kok kelelep. Timbangane resiko, cilik Lho, mawon. sama Nah. numpak pesawat gede pesawatnya apa samane? Loh, gedhi nggonku. Apa nih? Maksudnya kopere. Karo iki ke tau ning Balikpapan. Kopere gawanane akeh aku malah ono. Ngene ya ta, iki Ya. Mbak Ridvi iki kepang karo masyarakat umum karo Modin. Ya. Harus apa? Modin pengemudi. Mas iki sing tenanan ya. Iki kita dari Tulungagung jauh-jauh aja ngisin-ngisini, Mas. Iki sapa Ya toh. sing ngejok kok Tulungagung minggat-minggat lupa. Sopo Tulungagung? Aku omahku Tulungagung to. Aku Kediri. Iki cara aku Kok sing saiki pindah to? Ngekos. kowe Kediri dio. Ngekos. Loh, Udah anggota kebutuhane sapa? Ngene. Aku Kediri. Kono Di Beraan. sembraan. Bandengan. Ya. Kita joget genre ayo Mas Aldi, opanggah story ya toh. Ora apa-apa lho, ndang. Yo bener. Senin. Laporan ini bayaran ora. Aku mung yo laporan. Sopo laporan? Aku. Wong kowe ra dirujun kok. Sik. Apa tuh dibawa? Mas Jos. Iya, piye? Mbak Rinpi ki apik lho. Apik. Deloken kepange biru. Heeh. Kebayake biru kombinasi pink dan ungu. Ah. Iya toh, kebayake biru. Ah. Iki lek disawang karo penonton Bapak Ibu yang hadir iki ketok anggun, Itu anggun. ketok feminim, Feminim. ketok gagah tapi mempunyai tidak meninggalkan jiwa wanitanya. Iki nyapel cah iki Delok to. Kosek tak siane. Kok tangga metetek-metetek lho Sikilmu bocah lho. iki. Heeh. Lah, terus lek sitok iki Mas, delokon. Sitok iki, maju, didono. Nganggo kepang ireng. Irang, Rompine warna abang. bang. Sembonge warna abang kuning. Abang, Iki lek abang disoting teko YouTube kono, Kaya apa? malah koyok madu mongso. Nah, apa meneh iki? Iki. Nah, iki coklat, Coklat. iki ireng. Ireng. Gawe kopi abang. Heeh. Kaya koyok bolu kukus. Soalnya iki ireng yang sangat ireng. Soalnya Wes, ireng. Wes candaan kayak pangma Oh ya. Ya teko rimpi kok teko aku lah kok dulurir Mas. Ayo. Sareng sarmo. Apa?
Jaranan Jalma Pranajaya. Jangan lupa ya, Mit. Tak kaplok raimu nanti kalau lupa. Jalma Pranajaya. Kembali. Apa ora nek jalma ki dilokne jadi jalma kelamin. Sarmo. Ayo. Kepangmu wale lho. Kepangmu lho. Pecutan. Lah. Sirai dipendem. Sirai cepot lho. Sirai dipendem. Ya ngono. Kuwale nyuk. Kepang. Ngono lho. Lah, ya wis ngono ae. Bener. Ya sirai ning ngarep. Bener-bener kocok. Semua yang ngarep. Ya. Ini Mas, manukmu untiren rono, padha kok raine. Manuk rono. Kok angel men dari tangga Pak Lurah. Jalma Pranajaya. Ayo yo. Ayo. Nada Jalma.
Pun Bu, wayahe asaran wangsul monggo. Asaran sedaya. Ngasar niki wangsul sedaya. Wong sing adan delok jaranan kok penasaran. Adeh. Capek Cahayu. Sayangku capek. Nyapa to kok sayangmu barang iki? Sayangku capek. Capek nyawang raimu, capek. Pujian kene kurang. Pujian ya, Bu. Keliwat adane. Bocah cilik-cilik. Ayo. Sayangku. Nah, matur sembah nuwun. Alhamdulillah niki sampun angsal tali asih rokok niki wau saking pundi? Mbok Narmi. Wong nggih, matur sembah nuwun nggih Bu. Kula dongakne sehat selalu. Panjang yuswane, rezekine kathah berkah tur melimiwah. Nggih, lunas utange, ki utangne. Iki meng teko ngendi? Teko ngarep to? Oh, berarti ngenteni sing Nah, kula. Iki lho. Matur suwun, alhamdulillahirabbil alamin. Konggone Pak. Monggo ya disawer Ki. Rodok gedhe mawon lek nyawer omah nggih angsal omahe jenengan. Paping monggo. Kok tukune wakeh. Mas Amit. Lah kula pundi to, Pak? Oh iya, rokoke nggih wong lanang ya. Iki lho, diterne mlaku iki lho. Iki lho disawer iki lho akeh lho. Duduk yang bakal. bocah kok nyelek-nyelek. Iki Mbak Rinvi iki ya termasuk multi talenta. Multi talenta. Multi talenta. Mbak Rinvi. Mbak Rinvi. Biru lho, biru. Halo. Dang mencolot, dang. Aja mudun ngengser wing kok ndek. Dhuwur mah kok cedera. Bu, terima kasih ya, Bu. Sumandingan nggih. Sumanding, Bu. Sumanding. Tanpangan. Iku teko jumblengan bareng. Omong ngono. Piye, Mas? Sing jaran wong telu iki, Mang. Heeh. Loh tapi timbang 50 didomong telu ora jak tambahe to karepane. kurang aku jane lek didomong telu. Lah nggih ora rokok ya, Bu ya. Saman ki ora oleh ngono. Aku cah wedok ora doyan ngerokok. Pakku ning kene. Pakku ning kene. Kawin kontrak. Ya. Dhewe iki kan lak sarombongan. Sarombongan. Iya toh. Iki kudu duwe struktur yang jelas. Piye maksudnya strukture? Ketuane genah Pak Lurah. Oh nggih. Awakmu sekretaris. Lurah kok ireng. Iki anggota. Aku bendahara. Terus Dhewe tampil enek apa-apa sing masuk, kuwi masuke ning bendahara. Ya, barene. Wes. aku saiki ganti bendahara. Jadi saiki masuke ning mahku. Bendahara kalau Pak sudah Lurah ora usah melu-melu wis ning Bendahara pikirnya. kalau sudah di tangan Pak Lurah, apapun yang dikatakan Pak Lurah harus manut. Untuk itu masuk di tangan Pak Lurah. Masalahnya Pak Lurah gampang tergoda ora apa-apa. Itu tadi simpenanku gelem ora? Iya, nyimpen ning sak ini ora Kok gelem to karo wong ireng. Ayo, Mbok aku iki. Jalma. Heeh. Pranajaya. Omong sing omong ngono. Piye? Oh iya. Mbak Rinvi nyanyi sudah. Ngepang sudah. Pang sudah. Luar biasa. Luar biasa. Karena ini adalah sesi ganongan. Iya. Mbak Rinvi Harus salto. ganong. Iso ngono. Loh. Iso. Ojo ngenyek. Iso apa ora? Anggite. Loh, kela-kela deloken. Gelem nganggo. Oh, Poh, Yo, poh. nyantro sanggule lho delok. deloken. Ayu ganongane. Ngadeg Mbak Jajal. Kuwi ala tanpa rupa. Nah, iki lho, deloken. Lek wis nganggo ganongan, malah ayu ngene lho asline. Lah, Iso. tung tak blak, tak tung dadak glir, entik ndek glir, entik ndek glir, tung tak blak, tung dadak glir, entik ndek. Wes lah iki lho. Ayo kentir. Asam uratnya kumat. Wes dang Mas. Ayo sareng-sareng Jalmo Pronojoyo ada. Rinvi Nanda. Sabut. Abah-abah. Yo.
Dadi pasadan. Sik ben istirahat sik. Kita dengarkan kumandang adzan untuk sholat asar wilayah Kalianyar dan sekitarnya. Sik nggih Bu, adzan riyen. Nggih. Nggih. Ayo. Sholat riyen, Bu. Sholat riyen. Wangsul riyen. Wes adane wes bar. Ngene, Mbon. Piye? Kowe sing pedes apa ora? Hei. Hei! Kok mau adane? Ya Pak nih. Iki capek. Butuh pertolongan pertama. Nafas buatan. Nafas buatan. Ndang. Iya toh. Sopo iki aku apa kowe? Abangmu lho. Ayo Ro. Ayo Ro. Nafas. Buar apa Ro? Bang. Cangkemmu cok Pak no cangkemmu. Eh, Cangkemmu dicop nih ngono lho. cop nih. Loh, kurang cidek. Kurang cedek. Aku endang. Bajan ampuh ya, Mit. Ampuh, Bintang luar tamu biasa. hari ini. Mbak Rinti memang luar biasa, seniwati yang sangat multi talenta. Wes nyanyi iso, Nyanyi nyenden iso. iso, ngepang iso, kenalan iso. Iso. Ora iso kabeh. Sing enek Mas sing ndak iso. Apa sing ndak iso? Dadi idamane dheke. Wah. Sampeyan gelem apa piye dadi zamane Pak Lurah? Cinta yang Mboten dulu kula. Pun pernah bersemi nunu enong. Kok Sampai siap gerak. nyawa jangan. Ora ta. Lah Pak. Mbak Lurah. Rinti. Iya. Ya, ini bareng-bareng Jalmo Pronojoyo. Injil. Ada kesempatan satu lagu lagi kagem Oke. panjenengan. Mungkin bisa ditanyakan kepada penonton yang hadir pada sore hari ini. Ini minta lagu apa Manut? Oke. Lho urung. Tekoki sing tenanan lho, bae. Baik ingkang pundi? Mbak! Eh. Ya Allah. Jenengan kok nggih ningali lho, Mbak. Wis tak omongi Mas ning omah ae. Ngeten iki panas, Mbak, mangke wedake luntur. Ngene iki bot-bote pengen eruh sampean. Nggih ta, Mbak. Nuwun sewu nggih, Ya, Mbak. Mbak Rinti ero jenengku, Mas. Ya Allah. Sama ngerti opera Mbak iki. Pripun? Iki sing TikToke jenenge Lopo Rapper. Yo sing kae ngomen TikToke sama. Walah sing anu TikTokan. Oh, sing TikTokan kene ke lho. Ibarat kayu. Walah. Nggih, nyuwun Oke, sewu nggih, tadi Mbak. ada Kula permintaan nggih. lagu Sumanding ya. Sumanding. Nah, kita kasih ya, Mas. Sing paling nyanyi. Sumpah yang hati Ti sayang. Lah, iki lho ambak ireng suarane penak lho aja Oh, niku. Jadi tibake ndak Loh, oleh iki lho ndelok piye saka rupa. Sumpah. Sumpah yang hati sayang. Hop. Kakean dolan nang Bali, iki kenek cengkok leak. Sumpah ing ati. Luar bisa biak. Ini negara angin dulu apa Sumanding dulu? Iki. Gini aja Mbak Rimpi, Kawin Sumanding kontrak. dulu, nanti negara angin bareng-bareng sama kewan alas. Oh, sama ngono. Al-Arti sama jenengan juga. Lah iki aku serak dikepruki. Mas. Soalnya ini Mbak si Mbak Rin enek bandengane 18 iki. Wah, iki lho. Oh Makane iya. kuwi lho. Berarti negara angin sik, Mas. 18 sing 16 ora nyang. Bandengane 18 Bu tenang ae. Tak onar kowe. Kono sing ligo-ligo tak onar apa. Oh, aku sing nyanyi sama sing ngipasi nih.
Jane sampean penyanyi apa jagung bakar kok dikipasi? Asik. Masih bersama jaranan Jalma Pranajaya Elja Audio matur suwun. Kalianyar bergoyang. Sewu kilometer nusul awakmu sing nate janjimu ning aku saise ngrampungne urusan dekade masya ora tau ngalami adem minus siji mbok ora ditemoni nekatku mung pengen nilai bisa berwana koro angin gaya tresnomu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sedih ngancani jaman susahmu Rinvi Ananda. Jalma Pranajaya. Elja Pro Audio matur sembah Terima nuwun. kasih bosku. Matur sembah nuwun. Terima kasih. Isih kebayang-bayang, isih dadi kenangan bekas amburan kulanmu wangine isih ning atiku isih tak kangen isih tak tungkoni isih terus tak tangisi terbang di atas awan ingin melepas rindu sayang yo kan bisa benar nangkoro angin ganggu tresnomu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya terima kasih ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip
kasih Kang Masku. Matur sembah nuwun Mbak Rinpi. Oke. Istirahat dulu, saiki wayahe tari kewan alas jalmo. Wayahe, wayahe. Ayo yo.